Ingkang nalika semono dadi senopati ning jroning Bratayuda Jaya Binangun. Lan ngertiya yen kowe nglumputake barep kakangku iki kleru. Lho, lepatipun wonten pundi? Barep kakangku pisan wae ora nate melu perang Bratayuda. Wondene ingkang lakoni dadi senopati sing tanganku wisa gedhe Kurawa ya mung tangane Werkudara. Kelawan tangane Janaka. Kaya aja pisan-pisan ngluputke barep kakangku upama kowe kepengin nyaurke utange barep kakangku lan sak kadang-kadhean sing kudu nampa Werkudara sing kudu nampa utange ora saut disaurke utangku Werkudara. Mapan menika ingkang kula kajengaken, mapan menika ingkang kula kersakaken. Mila sowan kula sampun Sang Prabu Puntadewa menika mboten kok mligi kula kepengin badhe maringi ganjaran dhateng Sang Nata Prabu Darmakusuma menika mboten. Namung ingkang kula ajab menika Raden Werkudara lan Raden Janaka ingkang saknyatanipun sampun damel perjaipun para Sata Kurawa. Menawi jeng andika Raden boten nyaur piutangipun nalika sugeng wonten ing alam padhang badhe keseluruh margi ingkang kleru anggenipun badhe anjog wonten ing kasuwargan rasa kakian gunung tanpa guna. Ingkang kudune Werkudara wis ora ngampah marang saliring harganing nepsu merga nggonku bakal golek kamuksuhan sejati. Koko Prabu pengayuman kula Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma namung emang ing raos ingkang tan bangkit pinambeng bawanipun wiwit ingkang raying Madukara manjing wonten telenging sanggar pelanggatan ingkang wigatos namung kepengin nyadong jawuh timbalanipun Maduka Kanjeng Koko Prabu. Ewa diningga sak mangke dereng wonten wiyos sing pangandika Maduka menggah menapa ta wigatosipun. Dene sampun ngancik sabta ari kelungguhan menika Kanjeng Koko Prabu mboten kepareng medal saking sanggar pelanggatan malah tumunten apatrap semedi wonten ing sanggar pelanggatan Koko Prabu mugi kepareng wajem karsawetawis jugaranggen Paduka alampah semedi kepareng ambabarana dhateng ingkang rayipun Arjuna. Kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna Koko Prabu jimat semban kula. Wah. Barep kakangku. Ora beda karo sing dirasake jlamruk. Ing atase wis sapetara nggonku ngancani karo barep kakangku mapar ana ing sanggar pelanggatan. Ora ana ingkang gumana musik ana ing telenging atiku. Mung enggal aku kepengin nampa dawuh timbalane barep kakangku. Wigatine apa lan karsamu sing kepiye? Dene barep kakangku mapan ana ing telenging sanggar pelanggatan. Yen to pancen ana wigati maragage dawuhna marang kadang-kadangmu kabeh. Nadyan wis keladuk yuswa kaya wis ora isa diitung nganggo wilanganing driji. Yuswaning barep kakangku apa dene umurku lan umure Janaka ingkang wis watara lama urip ana ing Madyapada. Ewa dene kasetyaning kadang-kadangmu ora bakal luntur. Mula ingkang dadi gegayuhane barep kakangku bakal disengkuyung dening sakabehing para kadang. Daturi paring pangandikan barep kakangku aja kaya bocah cilik. Kabeh perkara wajibe padha dirembug. Yen ana bab ingkang kudu mbok ngendikake aja mbok simpen ana jroning ati tumrap babarana marang kadangmu Werkudara. Koko Prabu nadyan ingkang rayipun nakula semanten ugi kula cemadhong dawuh. Nggih Koko Prabu, kula ingkang naipun sadewa cemadhong dawuh. Wonten wigatos menapa dene Paduka Kanjeng Koko Prabu? Kepareng amangsah semedi wonten telenging sanggar pelanggatan menawi kepareng hamba baron ingkang sejati kula ingkang rayipun kembar. Nedya nganglungaken jangga nilangaken karna mastuti sabda utama Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing ngamarta Koko Prabu Puntadewa. Handra ingkang puspita rum
kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Nyuwun agung muga ngayomana marang panjenengan ingsun kadangipun Kakang Werkudara barba kanggo ana dawuh apa Arjuna kula wonten maring adawuh nah kula sedewa iki wonten timbalan Koko Prabu inggih Koko Prabu wonten timbalan Uruhanira ya Dimas etungane wong urip ana ing alam padhang mono sejatine mung telu cacahe ya kuwi siji lair, loro netepi kewajiban, kaping telune mati. Monggo pitungan nganggo nalar ingkang ganep. Wis mataun-taun Pandhawa nggone urip ana ing alam padhang. Pandhawa wis nglakoni pirang-pirang lelakon ingkang minangka dadi kewajibaning para Pandhawa. Nalika Pandhawa ginarisake urip ana ing alam padhang linairake dening guwa garbaning Kanjeng Ibu. Nalika semana wis tinulis marang kodrate apa ta kewajibaning para Pandhawa dene linairake ana ing alam padhang. Dening kang angka loro kewajiban ingkang sinangkul dening para Pandhawa sayekti saka pitunganipun Kakang dina samengko wis tuntas. Wis rampung Yayi. Lire piye mbarep kakangku paring dawuh ingkang kaya mangkono. Wiwit Pandhawa enom muda padha urip ana ing negara Ngastina. Tansah gina luwentah dening lakon ingkang banget gawe prihatin ingkang padha wuninga nanging Pandhawa tetep ruket marang kewajibane linakonan kanthi tewajuh, sabar lan ikhlas. Katemaning Pandhawa entuk negara Ngamarta. Ya negara iki ora liya kejaba saka pambudidayaning sira Dimas Werkudara kelawan Arjuna duk nalika semana babat Wanamarta wekasan entuk triman kanugrahan saka Sang Hyang Bathara Indra wujuding praja ingkang winastan Indraprasta ya negara Ngamarta. Tetaunan pun Kakang nalika semana minangka dadi pengayomaning praja Ngamarta. Pun Kakang minangka dadi makuthaning bangsa Ngamarta. Negara Ngamarta wuwuh dadi praja ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Ingkang pungkasane Pandhawa kudu nyabrang getih wis kinudrat marang kodrating Wang Mahanasa. Pandhawa kudu mungsuh kelawan para Kurawa ingkang satemene kuwi kadang dhewe. Nglakoni perang gedhe kang winastan Barata Yudha Jaya binangun nadyan para sepuh ngendikake yen to Bratayuda kuwi perang suci. Sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake. Ing kono bakal tinandha luwaring punaki sarta luwaring sumpah
ing wis diucapake ngantraning Pandhawa lan Kurawa. Dimas nalika semono 18 dina nggonipun Kakang lawan Siadi nglakoni perang Bratayuda. Wisuh getih sedulur ya kuwi kadang-kadangku para Sata Kurawa nganti pungkasaning Siadi keduga gawe pepati sarta patining Prabu Duryudana ngastina dadi kukupaning para Pandhawa. Tumrap ingkang padha wuninga, tumrap ingkang padha ngarani Pandhawa minangka utusaning adil ingkang brasta angkara murka, ya angkara murkaning para Sata Kurawa. Nanging Yayi Uruhanira tumrapun Kakang apa ingkang disebutake para pinter mau sayekti ora padha kelawan ingkang mapan ana ing penggalihipun Kakang. Dina samengko Puntadewa kaya kebak ing dedosan. Dina samengko uriping Puntadewa kaya nggembul rasa dosa ingkang ora bakal isa ilang selawase urip merga aku mentala nyedani kelawan pepundhenku kabeh. Ya kuwi pepundhenku para Sata Kurawa. Yayi dadi wruhanamu ya Werkudara. Kanan ingkang kaya mengkono mau ora isa ndak ilangake selawase urip nganti tekan dina iki rasa dosa mau isih mrawasa ana ing penggalihipun Kakang nganti ngancik para Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bilih Pandhawa bakal manjing ana ing alam kamukswan nanging kena ngapa isih sangga runggi penggalihipun Kakang nggone bakal manjing alam kamukswan jalaran dedosan ingkang ndak sandang tumrapun Kakang iki wis ora bakal isa diapura dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat Werkudara. Ose barep kakangku. Werkudara kepiye? Yen petungan cara agal pancen bener apa ingkang ngendikake. Nanging kuwi kudu eling ngendikaning para brahmana, ngendikaning para pinter. Yen to Pandhawa ora nglakoni perang Bratayuda ateges barep kakangku aku Janaka lan kembar padha karo nandur angkara murka ingkang bakal nguwasani jagat raya. Monggo ngendikaning para pinter ngandhake yen to kamurkaning para Sata Kurawa candalaning Duryudana ora bakal isa ilang yen to ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese angkara murkaning Kurawa candalaning Duryudana ora bisa ilang yen Kurawa lan Duryudanane isih urip ana ing alam padhang. Barep kakangku, ana ing kene iki kowe kudu pilah. Ana ing kene iki kudu isa mbedakake endi ingkang minangka dadi kewajiban brasta angkara murka lan endi ingkang memateni marang sapepadane ning tanpa dasar. Dimas, petungan nganggo dasar apa wae siadilan pun Kakang tetep luput. Aku tak takon karo kowe, luput karo benere menungsa kuwi sing ngarani sapa? Luput kelawan benering menungsa kuwi sing ngarani rasa. Luput. Salah. Salah yen nang ngendi? Luput karo benering menungsa kuwi sing isa ngarani bener lan lupute kuwi ming sing gawe jagat, ming sing nitahke menungsa. Merga tumrap Werkudara. Bener kuwi ning pirang perkara. Ana 3 perkara, bener awake dhewe. Bener bebrayan lan bener tumraping sing gawe jagat. Bener tumrap awake dhewe iki bener tumraping Werkudara ning durung karuan bener tumraping wong liya. Bener tumraping bebrayan. Kuwi saiki owah gingsir, saiki iso ngucap iya, sesuk ora, kosok baline, saiki ora, sesuk iso ngucap iya, tegese isih iso owah gingsir. Wondene bener sejati kuwi bener panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Apa sing ditindakake menungsa yen tumrap Werkudara wiwit biyen apa sing tak lakoni dudu rasaku sing metung nanging tak pasrahke marang sing gawe jagat. Sing tak lakoni iki bener apa luput tak borongake karo sing gawe urip. Yen pancen luput tak tanggunge dosane. Nah yen pancen bener kabeh tak pasrahke marang sing gawe jagat. Monggo miturut pitungane Werkudara apa sing mbok ucapake mau bener tumrap awakmu dhewe. Nang ora bener tumraping bebrayan lan ora bener tumraping sing gawe jagat. Lire piye Dimas iso matur kaya mengkono merga kowe nggunakake rasa.
rasamu rumangsa dosa merga kowe karo aku mateni para Kurawa ning durung karuan sing mbok rasake kuwi bener tumraping sing gawe jagat apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi dosa apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi bener kabeh dipasrahke karo sing gawe jagat mula aja sok rumangsa dadi ponakane sing gawe urip aja rumangsa dadi prunane sing gawe jagat yen tumindak ngene luput yen tumindak kaya ngono luput yen kowe patrape kaya ngene salah yen patrape kaya ngene kowe dosa sesuk kowe nek mati cemplung neraka anggepe sing ngucap kaya ngono ki ponakane sing gawe urip iya Dimas mula Kang Sangga kuwi barep ora usah dadak di perwasa rasamu aja mbok penggalih aja mbok petung kabeh sing dilakoni jroning Bratayuda kuwi pancen wis ginaris dening panguwasaning Gusti Pandhawa mengkari nindakake Pandhawa mengkari nglakoni kowe iso nyebut wong urip ki telung perangan lahir netepi kewajiban lan mati kewajibaning Pandhawa mbasta angkara murka mongko angkara murka nalika semono disandhang dening para Kurawa tegese apa sing ditin dawuhke dening sing gawe jagat kowe karo aku minangka titah wis nindakake perkara bener karo luput pasrahke karo sing gawe urip ngono Yayi ya lan saya aku tak nyuwun prisa apa sebabe kok mbarep mapan ning sanggar pelanggatan mongko patrap semedi Dimas ngerti yo sejatinipun Kakang wis antuk sasmitaning dewa Yayi kaya aturingipun Kakang ingkang sekawit satemene kewajibaning Pandhawa wis paripurna Pandhawa wis nglakoni perang Bratayuda Pandhawa wis nurunake Ngastina marang putu Prabu Parikesit lan putu-putu Pandhawa sakliyane ingkang padha mukti ana ing negara Ngastina. Nalika semono jroning pun Kakang nglakoni sarinarite sesemek ron raja mala bebantal buta sarimbak. Dimas pun Kakang nyumpena lamun to kadang-kadangku papat cacahe Yayi Werkudara Janaka Nakula Sedewa nalika semono katon padha nitih kreta tinarik turangga 100 mongko kreta mau mawa cahya Yayi sira lan kadangku Arjuna tu apa dene Nakula Sedewa bareng tak wis padhakake kreta mau ngambah dirgantara tumuli ilang tak wis padhakake nanging Yayi sawise siadi katon ilang saka paningaling pun Kakang lah kok dadi pun Kakang kaya dene wong bingung kaya dene wong bingleng kenganglangan ora weruh kiblat apa ya bakale beda kamukswaning kadangku catur kelawan pun Kakang ingkang bakal nakonan iki Dimas kadangipun Kakang Harya Werkudara mula Kang Sangga kuwi tumulipun Kakang Mahasingasamun ingkang wigati nyadong marang palimarmaning Gusti nyadong keteranganing Wang Mahanasa munggo kepiye lakuning para Pandhawa apa ya pancen Puntadewa kudu beda lakuning kelawan kadangku papat apa kadangku papat ingkang ora padha lakune karo Puntadewa nanging tumrapun Kakang upama ta kaya mengkono ingkang dumadi pun Kakang mung bisa pasrah marang jidaring pasti pasrah marang kodrating Wang Mahanasa kadangku Yayi Werkudara sedhem jroning pasewakan Wadyagong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama ing didemadaning sanggar pelanggatan negari Ngamarta nalika semanten midhanget sabdanipun nata ing Amarta Prabu Darmakusuma Raden Werkudara datan katingal kagiat pasuryane jalaran wus puninga marang panjenenganing Sang Nata ing Amarta Prabu Darmakusuma dadosaken tintrim datan mubah datan musik nganti kaya reca candraning para Pandhawa dumadakan tanpa sangkan paran wonten satunggiling brahmana tlatah sabrang gagah pideksa ingkang wantun sarta saged mlebet madaning sanggar pelanggana karya cingak sanggaring para Pandhawa wau. Raden
Mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Dimas kadanging pun ngakang Nyai Werkudara. Arep kakangku apa? Kasunyatan Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan. Mongko miturut saka penemuning pun kakang ora ana nayaka punggawa ingkang padha wuninga. Pandhawa nggone mapan ning sanggar pelanggatan. Lah kok dadi iki ora ngerti sangkan parane ana sawijining brahmana. Mongko wujuding raseksa Dimas apa iki sumitraning Si Adi? Wah, sajae ora sebaine ing atase Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan teka dheweke iso mlebu jroning sanggar pelanggatan. Barep kakangku, apa pancen iki utusaning dewa? Apa pancen iki utusaning Jawata ingkang wigati methuk marang para Pandhawa marang Timbalana? Dimas ndaturing lenggah ingkang sekeca. Ya, kaya wis ora kurang kepenak praptaku. Kula nuwun sewu Penemban. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika brahmana saking pundi? Sinten peparapipun Penemban? Lho namit pasang Kalimantabit tinebina ing lodoni dumawahing tawang-tawang sinuwun. Menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika pandhita saking pertapan pamengkang jagat. Pandhita saking pertapan pamengkang jagat. Nggih, kasinggihan mekaten. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Begawan Bragalba utawa Bragalba. Sang Topo Begawan Bragalba. Nggih, kasinggihan mekaten. Menawi urut-urutanipun kula piyambak boten mangertos, awit cures kabes turun tegesipun kelangan lacak. Nanging miturut ujaripun para sepuh, kula menika tasih wonten sambung darah kaliyan pepundhen kula, eyang-eyang kula para Sata Kurawa. Inggih. Nanging ewa semanten sareng kula tangleti kula menika wayahipun sinten, kula menika buyutipun sinten. Saking para Sata Kurawa dereng saged wonten ingkang mestani. Merga kathahing para Sata Kurawa ingkang kacarita cacahipun nalika semanten 100 langkung. Duka kula menika menapa buyutipun Raden Dursasana kula boten mangertos. Duka menapa kula menika buyutipun Raden Citraksi. Kula iki boten mangertos. Namung kula menika tasih wonten sambung darah kaliyan para Kurawa. Mekaten. Nggih. Menawi mekaten menawi paduka Sang Penemban paring dawuh mekaten tegesipun tasih wonten sambung darah kaliyan para Pandhawa. Lakar-kalersan mekaten mila kedarang-darang kula menika saking pertapan pamengkang jagat ingkang wigatos kula menika badhe kepanggih kaliyan pepundhen kula para Pandhawa. Inggih menika para Pandhawa Penemban kula pun Darma Kusuma Werkudara Arjuna miwah kembar. Alah dalah.
Wah, mrai ngaten lega raos ing manah kula. Leganing manah kula menika krana kula saged pinanggih kaliyan para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih. Anggen kula lega menika kala wau ugi kula saged badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula sowan. Kula badhe ngaturaken sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi nalika kula mangsa semedi wonten ing sanggar pelanggatan pertapan ing pamengkang jagat. Nalika semanten kula nampi wisiking jawata. Wisik kala wau kula kedah saged ngadhep para Pandhawa. Ing sepisan ngadhepipun ing abdipun Bragalba menika boten sanes namung badhe nanjihaken wonten ing madaning perang Bratayuda nalika semanten menapa kepara saestu para Sata Kurawa menika ludes keles tanpa sisa sedaya pejah kaprawasa dening para Pandhawa. Inggih penemban upamiya kula kadak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe swala. Kula pasrahaken jiwa raga kula menawi penemban Bragalba badhe ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun eyang-eyang para Sata Kurawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung mugi antatus ing kawuningan. Sinuwun. Krana sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi bilih nuwun sewu. Para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi dinten kamukswan. Tegesipun para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi anggenipun sowan dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat Iwa semanten kula kedah sowan dhateng saipun Prabu Puntadewa. Menika namung badhe nglairaken dhateng menapa sampun kula tampi sasmitaning jawata menika kala wau. Kalepatanipun Pandhawa ingkang sampun tumpuk matimbun-timbun. Kalepatanipun para Pandhawa ingkang sampun boten saged dipun apunten dening panguwasaning para Jawata. Inggih menika anggenipun paduka wengis. Inggih menika anggen paduka mentala damel pejahipun para Sata Kurawa. Sakmangke kula ingkang pinasrahan supados anebus dhateng sedaya dedusanipun Sang Prabu Puntadewa, Raden Werkudara lan Raden Janaka sakadang kadheyan. Mila saderengipun paduka Gusti kula sanata menika manjing wonten ing alam kamukswan. Sowan dhateng pangawanipun Gusti ngibaratipun tiyang utang menika kedah nyaur langkung miyin. Mongko utangipun Prabu Puntadewa sakadang kadheyan menika sak gunung ibaratipun. Kalepatanipun sampun boten saged dipun apunten. Krana panjenengan sampun mentala damel sedanipun para Sata Kurawa, malah kacariyos sedanipun pepundhen-pepundhen kula Sata Kurawa menika boten wonten ingkang seda limrah menungso. Sedaya dipun poteng-poteng dening para Pandhawa. Sedaya dipun pejah, dipun sempal-sempal dening Raden Werkudara. Mila tumunten jawata paring dawuh kaliyan pun Bragalba. Supados samangke kula sowan wonten negari Ngamarta mapan wonten ing sanggar pelanggatan ingkang wigati dinten sakmangke kula badhe nglampahaken menapa ingkang dados dawuhipun para dewa. Sinuwun Prabu Darmakusuma, Raden Werkudara, Raden Janaka, Nakula Sadewa saderengipun panjenengan mapan wonten ing alam kamukswan kedah nglampahi kados menapa ing linampan dening para Sata Kurawa. Panjenengan kedah kula pilara. Panjenengan kedah kula nampi dedosan, nampi ganjaran saking Bragalba supados sakmangke lunas saking paduka nggadahi upayutang wonten ing alam padhang saengga saged padhang tindak paduka wonten ing alam padhang sinuwun. Permara remangus wong nyong ambreng kadi karunaning kasose yananeng marga memalat kong ing kong. Wah, Bragalba wonten dawuh tepungke yen kowe durung ngerti karo aku klebu eyangmu ya kuwi Werkudara ingkang nalika semono dadi senopati ning jroning Bratayuda Jaya Binangun. Lan ngertiya yen kowe nglumputake barep kakangku iki kleru. Lho, lepatipun wonten pundi? Barep kakangku pisan wae ora nate melu perang Bratayuda. Wondene ingkang lakoni dadi senopati sing tanganku wisa gedhe Kurawa ya mung tangane Werkudara.
kelawan tangane Janaka. Kaya aja pisan-pisan ngluputke barep kakangku upama kowe kepengin nyaurke utange barep kakangku lan sak kadang kadhean sing kudu nampa Werkudara. Sing kudu nampa utange ora saut disaurke utangku Werkudara. Mapan menika ingkang kula kajengaken, mapan menika ingkang kula kersakaken. Mila sowan kula sampun Sang Prabu Puntadewa menika mboten kok mligi kula kepengin badhe maringi ganjaran dhateng Sang Nata Prabu Darmakusuma menika mboten. Namung ingkang kula ajab menika Raden Werkudara lan Raden Janaka ingkang saknyatanipun sampun damel perjaipun para Sata Kurawa. Menawi jengandika Raden boten nyaur piutangipun nalika sugeng wonten ing alam padhang badhe keseluruh margi ingkang kleru anggenipun badhe anjog wonten ing kasuwargan rasa kakian gunung tanpa guna. Ingkang kudune Werkudara wis ora ngampah marang saliring hardaning nepsu merga nggonku bakal golek kamuksuhan sejati. Nanging gandengene menungsa sing wujudane kaya dapurmu. Yen pancen bar netangi marang Kasinopatine Werkudara ora ning kene papane wong neter katigdayan. Ayo Gage, yen pepengan miloro karo Werkudara, aku pilaranen ana aja ning sanggar pelanggatan. Metu njaba aku bakal ngukur sepira kekuatanmu. Wah, adal. Kula trimen jandawi kula tenggo wonten madhaing alun-alun Raden. Ayo metu dhisik monggo tak tututi panjenengan. Wah. Ora guna nggonipun Kakang Lawan Siadi bakal nggayuh kamuksuhan. Mongko nyatane wong kepengin mbayuh mati ingkang sampurna kudu bisa ngipatake blendenging hawa nepsu. Nanging kena ngapa Siadi isih katarunku marang hawa nepsu ketitik. Siadi isih gampang duka ngladeni marang Bragalba. Aku tak takon karo kowe marang Gage Wangsulana. Iya Dimas. Wong kang bakal nggayuh kanugrahan kuwi ora bakal luput kalawan ingkang winastan pacoban. Monggo kanugrahaning Pandhawa bakal entuk dalan gone manjing ana ing pati ingkang sampurna, manjing ana ing kamuksuhan. Mula tekane Bragalba iki tak anggep minangka dadi pacoban. Wong sing iso nglakoni pacoban kanthi tuntas lan rampung bakal cepak kanugrahane. Nah yen to wong kang ora iso nampa pacoban kanthi ikhlas tegese kanugrahane bakal luncat. Barep kakangku mestine wis ngerti marambah makaping-kaping. Pandhawa entuk pacoban, tundhone entuk kanugrahan. Semono uga Pandhawa nggayuh kanugrahan mesti ora luput kelawan ingkang winastan pacoban. Monggo pacoban mawadat sabene luwih abot tinimbang kanugrahane. Iya Dimas. Sabanjure piye? Ora usah melu-melu. Upama nandang dosa tak sandangi ning iki ingkang pungkasan nggonku bakal ngatokake marang hawa nepsuku marang Bragalba. Yen pancen Bragalba kae kena dikandhani ndak kone bali marang pertapan pamengkang jagat. Nah yen pancen berguguk ora gelem dikandhani nuwun sewu yen to pisan iki aku kudu ngetokake marang hawa nepsune Werkudara. Iya Dimas.
Nanging tak jaluk aja gawe pepati. Wah, gumantung. Gumantung piye Yayi? Gumantung Bragalbo. Yen pancen mutha watiri lan bakal gawe kasengsaraning Pandhawa, wajib tak singkirake. Monggo dheweke ngaku. Mbuh turase sapa ning isih ngaku ana sambung getih karo Kurawa. Tegese kuwi kecipratan angkara murkane gerangane. Mula ora pantes urip ana ing alam padang, wajibe dipateni. Yen nganti Siadi mateni marang Bragalba, tegese bakal reget. Saliraning Siadi bakal nampa dosa. Wis tak kandhake ngarep dosa karo ora iku ora tak pasrahke mbarep. Dosa karo ora apa sing tak tindakake, ora tak pasrahke marang awakku lan ora tak kon ngarani wong liya. Ning tak pasrahke marang sing gawe jagat. Yen pancen patine Bragalba iki saya ngentheng-ngenthengi nggonku manjing alam kamungsuhan. Yen perlu malah tak sengkake aja nganti kesuwen urip ning alam padang. Nanging yen to patine Bragalba kuwi nandhang dosa sing kudu tak sandhang, ya wis tak lakonane. Hala becik bener luput aku sing gelem nyandhang, aja nganti ngembet karo dulur-dulurku kabeh. Iya Yayi, pun Kakang mung kari manut. Mung kari manut dadak kokean omongan. Wah. Yen Guneman aja ngejak Guneman karo aku menggondak kewirangan. Iya Dimas. Pun Kakang ngerti nadyan Siadi kuwi agal gruwal-gruwal. Nanging lamun to akeh kang padha mestani, Werkudara luwih pinter tinimbangane Puntadewa. Ora perkara nggon luwih pinter. Wong pinter karah karo wong ketrima. Yen aku mbok anggap pinter, kowe iki wong sing ketrima. Iya Dimas, yo akeh wong pinter ning kurang ketrima. Ning akeh wong bodho sing ketrima uripe. Wong pinter nganti direwangi meres keringet, angel gone sugih. Ning akeh wong bodho mergo ketrima, mung nyambut gawe sithik ketrima uripe dadi wong sugih kuwi pirang-pirang. Mula aja meri kabeh wis dipesthekke karo sing gawe jagat. Dimas Werkudara pancen bener kaya mengkono. Arjuna kula wonten maring adhawu. Mangsa boronge wangi-wangna kadangmu panenggak niki staken dawuh kembar kula wonten timbalan budhal kang padha sebing sun kundur kedaton kula nuwun paramadal pasilan niki kula nuwun panter pasrem kok Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gati ning parangkilan sausat kundur kedaton jelek saking dampar karo ndawit gambaran gading kadheraken sangganing Palomban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sampun ngambil batraning Prabon kawis tinggal saking mandra tindak Nyosri Naranata sigra bala kang tuminga prang campa samya madali lerna det wileting kota dan nyangkung mangunjang nitim benjang sangaji meja Latinyo ngedali wuwus Tokok wonten dawuh Bilung dawuh Bos pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek nalika semana aku njujung ning Datulaya ning kraton Ngamarta katon sepi sepen tumuli aku njujug ana ing sanggar pelanggatan merga saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelanggatan yo pancen bener mengkono merga aku ngerti ento Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuhan tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa. Tegese muspra tanpa guna ngene duwe gegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kaliyan Sinun Prabu Darmakusuma? Wis, Purwomadi Usana wis tak aturake marang Sinun Prabu Darmakusuma. Lan niyating Bragalpa wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta. Wangsulanipun Sinun Prabu Darmakusuma sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah rak tenan ta
Aku wis krasa aku ra mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba. Ning sing nanggapi mesti adi-adine. Raden Werkudara sinuwun. Ya, Raden Werkudara. Malah nalika semana Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arepmu dituwuh Malsana wirang. Merga aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap kowe cendhenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Buti Candala. Mula kowe kudu kok tak sirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggaling Begawan Bragalba. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba. Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarine dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun, Gop. 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak polo. Pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ora ing antariksa udyan panah pabaratan. Critane wong-wong sing padha crita dok nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacik. Mula niatku pengen nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? Modar tenan. Sing modar? Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi wis terbukti ya, Gop. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh. Perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Kurang digdaya apa Sang Matmasi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Gop. Kok iki ratu lagi tingil-tingile kok glelenge ora jamak. Mengko aku ki nek tingil-tingil tak slenthik kok mesti Dapure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ah iya. Ngono ya. Kandhanana, Gop. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng mriki niki nenggo Raden Werkudara. Pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok perkara mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebab apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsuh Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Ngusung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti sirna merga layu merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada rujak polo. Wah, nyemelangi. Niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Loh. Kuwi gada apa? Lho nyata niku kula mboten apa-apa. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali ceng-ceng goleng jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijegal karo Tarka lan Sarka. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring ngaprang. Ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarka kali Tarka niku. Gletak toponge uwal rambut kumrembyah jambak karo Raden Werkudara cek diseret. Dursasana bengok-bengok ora karo-karuan iki. Tulung. Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok tenan kuwi cangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerat. Nggon cangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana.
Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka regedek. Kaya wong buka jaket niku lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudhen kuku Pancanaka bles. Gethihe mancur Diombe karo Raden Werkudara. Merga wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal, sikile sempal, wis ora wujud menungsa. Apa iya? Lha niku crita mang percaya wong lho niku crita napa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gat. Kae iki cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke crita ki ora. Oh sing jeneng wong mayang ki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu iki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngastina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkuni. Sengkuni. Kleru ya. Patih Sengkuni lu maune ngece-ece niku kaya ora iso mati. Mergo awake keborean lenga minyak angin. Lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok Sengkuni ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwun Ndarawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang yo apa? Medi Cantaka. Medi Cantaka yo apa? Silet-silet. Karang cah saiki iki nek dine basa ngono malah radong ya lho. Radong. Dadi kudu dicethakke. Sogok silite. Bules ngaku Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku gek artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing Wani perang. kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, Tugel karo Raden Janaka panahe dies. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Saya ora ana sing nanggap. Ayo. Karo Bagong takon bapa. Karo Bagong gugat. Ayo. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka musti Kyai Pasopati panah sing wujude pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna monggo niku kakange dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gulune ties niku mboten tugel gulune ning pedhot. Lah iya. Ha Kang biasa semono kae. Ha iya. Saka buantere Pasopati wut ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ha bareng Prabu Karna ndeprok jlek gulune glinding Mati. Wah pokoke Bratayuda niku werna-werna. Asline critane apik-apik. Ngoten. Ya ming rada larang. Ha iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gek. Ha iya. Nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel. Mboten sah. Mengke bangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa mbak aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah. Nek ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putega, aja ngiyas karo aku, aja ngempukke banyu ngatuske. Aja ngatuske banyu ngempukke watu. Tontonen Brakalpa kalah karo Janaka karo Werkudara.
trima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngatos-atos tenan. Ngatos-atos. Pethoke Werkudara. Nggih, ngatos-atos iki. Paranggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing ngalogo Satrio klemak-klemek midak kapuk ora pendek so. Kadangi Taruna Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong jiling getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke, nanging adine sing diajak ning babaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiling getih wedi mati. Nanging iman-iman astaning Kakang Mas yen nganti kergetan gedhi pandhita ingkang kaya kowe bragal babu arep apa wektu dina iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang sedaning ayangku para sata Kurawa dasare aku entuk dawuh para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadane Mara cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka keduga, kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene marganing patimu Bragalba.
Aku wis rasakno. Lah iya. Weruh le perang. Weruh. Ratu Gustimu gleleng ngantem Janaka dies. Janaka ngletak candha awake banting nang lemah bres. Lena pangendane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel. Jambak rambutnya geret antil meneh tiel. Ketemu meneh. Ayo. Terus Trandara Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ayo. Kedua iki wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ayo. Mantem dias-dias. Saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane mak klothak. Sonjeng kelang. Mati. Genah. Mbok ya wis pendem apa ya? Aja. Urung karuan nek mati kok mbok ya dielingke. Mah aku nek ngono kolang-kaling gok. Lah iya lah piye Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung nganget. Monggo Gusti kula aturi emut. Eling emut-emut Gusti. Kula aturi emut panjenengan Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare peta cia-cia kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok nglitani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tak takon. Ing Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling risang. ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku? Ya sembuh lah. Kok Nur. Janaka tangane edian. Ngantem sirahku kok jengkel kok. Lah nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Pripun? Sampeyan ajeng maju malih. Kok aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung pengapit. Siung pengapit yo. Janaka tak tamani siung pengapit ora nggletak aja tuntang Begawan Bragalpa. Oh. Duwe siung kok lho. Wah, lampuh. Janaka Tak cokot mati. merga siung. Merga siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju, Tak cokot apa pisan mati. mesti mati. Mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima, nek kula maju, Tak cokot mati. mesti mati. Mesti mati. Sedewa maju, Tak cokot mati. Puntadewa maju, Tak cokot mati. nek ana prajurit Ngamarta, tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju, tak cokot mati. Nek ana telek, Tak cok ora. Telek barang kok nyokot ora. apa-apa kok arep dicokoti lho. Ah, sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh. Kaya sak kepenake dhewe. Mikira. Tamanane siung mawit nggih ngatos-atos yo.
Kakang Mas. Nembe sepisan menika kula rumaos kewirangan. Ing atasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalba kemawon. Kula kenging dipun cokot jangga kula dipun getak. Tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas. Menapa sampun telas kegiatanipun Arjuna? Menapa sampun boten gadah daya piandel teka mayar sanget kula kawan kelan pun pendhita namipun Kul Pragalba menika Kakang Mas. Wah, minggir. Wonten dawuh semingkir. Inggih. Kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalba menika. Amer ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Pragalba nyedhau kene. Uncali tungkak raimu ora pecah. Aja dundang Werkudara. Kaget aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalba sapa iki? Werkudara. Lho, lah kok tak matke saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adhiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparet. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe. Mudi tuwa lara wirang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme kuwi. Oh. Jagat ya matek. Wah. Kok nun. Piye, Kok? Mboten ngerti sangan paraning bilai ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye? Raden Werkudara teka sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendhuang bres. Lah milung modar. Mati piye? Oh genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Lho, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu wonten nika. Oh lho, nyemelangi nek nesu. Lho aku bilung isih urip iki. Modar ora kowe. Aku ming cecak ijo kana pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, sel. Nun, Sel.
Mungsuh Werkudara ora entuk papan gunake siung pengapit. Yo.